Ono berita. Berita apa Mbak Yus? Solikin lho jarine kate pegatan. Sing genah Mbak Yus. Iya, Lah apa? Perkarane apa kate pegatan? karo. Terus wis bisa omah ta iku sampean? Gak ero aku Yohan. Apa anu paling yuk lastri selingkuh paling ya ta Mbak? Gak ngerti kok. Apa karena faktor ekonomi cak solikin pegatan? Iya paling. Gak ero aku iku. Ono berita maneh. Berita Apa? apa? Mbak Nung wingi lho kan wis suwe nganggur. Heeh. Saiki wis keterima kerja. Lho iya ta? Nang endi Mbak? Nang ndi? Gak ero aku lek iku. Bagian apa? Mau kerja ning dia gak ero apa bagian apa? Gak ero. Lah sampean kok iso ngerti kabar iku Lah iya, tekan sapa? Kok iso gak ero kabeh? Dek iku lek isu iku mesti kerja pamitan. Pamitane sampean. Iya. Kok sampean takoni Sampean terusan. takoni Yo bisa. gak. Terus ngono ki barane kira-kira piro ya Mbak Yus yo? Gak ero lah. Terus kayak Mbak Nur wingi iku dilebokno uang apa ngelamar dhewe ya Mbak yo? Makane gak ero aku Yohan. Soalnya kan secara umur wis 30 lebih kok iso keterima. Iya. Lah iya. Iya, Mbo ya. Ya ono berita maneh mumpung aku eling salah iki. Apa berita? maneh? Yusri lho jare kate nyunat. Lah iya ta. Iya. Sing barep ta sing kedua sing disunatno. Ha ya iku gak ero aku Yohan. Terus Lah iku jarene rame-rame sunatan pegak. kapan lho? Lah iya. Guru ero. Kira-kira dirame-ramekno apa gak ngono iku Mbak Yus? Lah ya iku Mbo Yohan. Mbak Yus. Aku kok bingung ket mau sampeanku jawabane gak ero. Lah iya, mau kayak info kok setengah-setengah. Iya, Kok gak nggak penasaran tahu. ya. Iya. Untung saya tak dudui berita. Ya gak berita iku jadi percuma. Kurang detail. Ini Sisane pun dole penasaran. dhewe. Oh iya. Nobel anjene. Dobel ya wis.